Rumah gede di batas kota Surabaya rek yo. 3 kamar tidur. Iki lokasi tepatnya di Weringin Kurung yo. Ukurannya 7 kali 12, regane cuma 360 juta. Lah iki lokasi ini strategis yo. Teko porosan karek melaku tok lah iki lho. Poros yo. Nah, lek masalah lingkungan wis terbentuk rek yo, tenang ae wis gak tonggon ambek dalbo yo. Untuk jalan lebar kisaran 7 meteran. Cak langsung cak gak suwe-suwe panas rek yo. Wis oleh pager ngene iki rek yo koyo biasae nek dibuka karo ditutup ngene iki yo. Wis mencureng rek yo mau poso-poso. Nek masalah karpet ombo rek yo, mobil sembarang iso mlebu. Opo ae Innova, Los, Pajero, Bismini, Bismillah, Masya Allah masuk kabeh. Nah, terus nang kene iki kena game buka showroom rek yo, parkir sepeda motor 10, 20 sik mot lah tenang. Lah terus nang kene iki ono taman rek yo. Lho ono taman. Cara ngono sampean lek gak cocok taman rek yo geduken gaden kolam yo kenek. Terus gawe ruang tamu outdoor yo sik kenek rek yo. Wis ngono ae. Kono wis fase tampak depan wis koyo ngene rek. Panas rek yo. Pintune jare arek double door. Usene almini wis anti rayap. Lho, wis kene adem rek. Lho. Ruang tamu tuwa, ruang keluarga wis gede rek yo kenek gawe nyeluk wong sak RT, rong RT sik mot lah. Plafone wis drop ceiling, lampune hiase apik rek yo kok balingane pesawat. Nah, terus keistimewaane maneh desaine gengsi banget rek yo omah iki. Saiki langsung tak sepilno dapur yo, langsung dapur sik. Lah wis di space rek yo, wis privasi dapure yo. Kene nggone kompor, wastafel, magicom rek yo. Kene tenang ae rek yo. Ono cendeloe wis gak anti kemebul yo. Kamare ono 3 jejer iki rek yo. Saiki kene, Cak. Nah, iki kamar pertama rek yo, gede kene gambekan sadu nek bengi karo bojone sampean. Ngene iku. Kene iki ono cendeloe sing menuju area outdoor rek yo. Area umba-umba yo. Area umba-umbae dhewe yo, enak. Apik rek yo. Nah, terus dek pintu tengah iki area outdoor. Yo, wis. Nah, nek sampean kan biasa umba-umbae nang ndi? Wis iki tak gawe umba-umba nang kene rek yo. Iki kena gawe umba-umba wong rong RT sik mot lah. Kono iku fiber rek yo, panas-panasan udan gak ngarep udanan. Kene wis tak kran, kene wis tak pembuangan. Yo. Wis engko wis mari umba-umba tutupen rek yo. Nah, kamare kedua. Nah, iki kamar kedua. Kamar keduae gede padha ae kene gambakan sadu, ana cendeloe padha sing menuju nang area outdoor mau iku rek yo. Lho. Wis. Saiki kamar ketiga. Ngarep iki kamar ketiga rek yo. Lho. Kamar ketigae padha gede, wis ana cendeloe menuju carport yo. Wis kena dibuka ditutup rek yo cendeloe tenang. Kamar mandi saiki iki kamar mandine, Cak. Loh, kamar mandine gede, kena gados wong 3-5 yo. Wis full keramik, klosete koyo biasae kloset duduk, shower ready yo. Wis free sanyo barang nang kene iki yo, tenang ae. Wis langsung digas rek sing golek omah ready unit. Lokasine gak ado-ado teko Surabaya. Ukurane jumbo 7 kali 12, regane gak sampai 400, cuma 360 juta masih bisa nego yo. Iku wis free al biaya yo. Wis ngono ae nek sampean pengen takon-takon utawa pengen supir lokasi wis gak usah izin rek, gak usah sungkan bendino tanterno rek yo, kecuali kiamat. Wis ngono ae. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.